paling telur dadi gede, lecung banget iki. Iki kurang meterane kok. Oke. Dulu ngarep lagi sih, selarang ngarep. Wedek nek kan ngarep bae, ngomong selarang ngarep dadi gede sih. Kok ngomong rene. Tungganan dhuwur lah ya kuwi. Ora mlebu kok sing isor siki sing. Ini yo mlebu dhewe sing isor. Wes guru yo wes. Oh, ora mlebu iki. Yo. Kok iki lho, ngapa kok? Yo, ngapa iki lho, kok ana pala. Iki piro mater iki, ya? Palet iki kok. Palet kayane. Palet. Palet itu juga udah gila, Pak. Iya, iya. Di situ, Pak. Yang kecil, Pak. Kok? Di situ. Tangan di sini. Lagi direkam bae. Mapan ya mapan saya tuh banget mak. Apa? Jos. Halo. Banter dulu. Ayo. Alon-alon. Dudari disit. Yeah.